kartual permesa sing apik. Mana kartual family keluarga sederhana. Lagi permesa ning ndi, Mak? Ya mbah kok awakmu. Laskar yuk. Laskar Golek apa? tuku Sing apik ta tuku wi. buah-buahan. Semangka, jeruk, anggur. Wes. Tinggo apa? Gue kayak kue. Yuk, Kue apa? kue buah. Kue buah. Iki pemirsa, maksudnya Dewi iki anu pemirsa yo. Ki mau dek mulai sekolah wis uga lali karo sing diomong. Mae ditekoki semangka, jeruke, anggure endi kaya ngono. Lah berhubung mae arep titip Mbak Lastri mau kan wis mangkat. Mbak Astri ya? Mbak Rini, dadi ra sida. Dadi iki mae karo Dewi arep golek buah-buahan pemirsa. Buah-buahan kok sithik-sithik iki gak ngerti duwe pikiran iki ape gawe apa mak yo gak ngerti ya pemirsa. Dadi engko kejutan kanggo pemirsa. Apa duwe arep gawe apa ya pemirsa ya ditunggu kontene mak berikutnya. Awakmu sing apik aja pecicilan. Dek 100 payu apa permesa iki? Payu, lumpukno. Wes, tak lebokno ning kantong. Jare sapa ora payu wong 1000 nek ora nek. Lho kuwi neh. Genku kok. Panas mendung. Yo. Laskar pintu besar pemirsa, soalnya mae biasanya nek tuku buah yo seneng rene pemirsa. Gak ngerti kena apa, cuma nek pas tuku apa tuh pengen iki sing edak pintu besar, soalnya wonge selain wonge ramah, baik mungkin yo. Jadi mae gak canggung kaya ngono. Iki duwi minta sesuatu, tapi sik pilih-pilih pemirsa yo. Sik kepikiran sing arep dituku kuwi kok. Ini Dewi saya bingung milih pemirsa soalnya rame banget. Terus ndang milih sing ndi? Ora usah sing piye sing ning arep ae. Jeruke sing ndi? Lah golek sing anu. Susu apa? Apa? Iki sik pilih-pilih. Nyoba dulu wi. Lo coba dulu. Enggak apa-apa, gratis nyoba. Manis. Kenapa? Ngomong aja. Oh, berarti aja sing iki sing kuning mang, ayo. Iki milih iki, guys. Jarene iki mau kecut. Sik kowe kok gak iso milih. Tapi ketoke cek atos-atos ya wi.
RM sing gede. Dadi akeh engko. Kok sing kono. Jeruk sing cane. Iki lho iki sih lebih. Jajal. Nah, jajal. Manis. Kuning-kuningnya ya. Jenenge ya jeruk kuning iki. Jeruke ora patek mateng-mateng yo. Mateng deh. Ayo golek ngawet anggur. Yang cilik-cilik ae. Terus yang cilik-cilik ae. Yang cilik-cilik ae. Sing iki sing iki. Hah? Iki Piro? 12.500, Mbak. Mbak. Mau nanya ini harganya ya? Ya, 12,5. Iki apa sing ijo? Karek. Kilo 11.500. 11. Iki 12. Ki kok. Sik amen to kuwi. Pripate mae. Lah sing iki. Dari semangkane ya pemirsa. Kita siluke karo semangka. Wis demi anak wedok iki lho. Turuti nyapi. Enak sing rena-rena iki. Tak milah sing tapi binyo wi. Lho cak, kerasa kembi. Langsung mak kerasa gede mak. Sama wis bar milih. Nek gak mah, Wi, gak usah semangka gak nagar ya. Ayo wes ayo. Ibu pemirsa, semangkane super jumbo. Ndi golek sing sedengan ae wi. Di kuwi. Ya kita ke kasir ya pemirsa, wis entuk ya diperluno. Nek dicari sing kok habis dapat.
langsung ke sana, Mbak. Iya, langsung. Oke. Isi. Syuting apa? Burung kue. Delok-delok delok-delok. 7.000. Oke. Mau. Lancar gua lho. Ngiler duwi ngiler. Hah? Iya. Wes oke lho. Sudah banyak lho. Wes, ayo ke sana bayar. Ayo sampai dibayar soal delok-delok. Ayo. Iki guys, wes sampai bayar malah dekne pengen delok-delok seger-segeran meneh pemirsa. Oh, Mbak. Wih.